Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro aladal panjen bener apa kang diaturake Patih Nirbita munjuk atur kelawan panjenengan ingsun yen to Pandhawa isih gumelar ana ing jagat tegese Pandhawa isih urip klebu Kunti ya isih urip ana ing alam padhang wah kaya ngapa bombonge wong tuamu Eyang Wing Wirata bareng nyumurupi putu-putuku padha sowan. Dina iki jumbuh kelawan apa kang diaturake Patih Nirbita kelawan sira Kunti Talibrata. Padha rarja sapraptamu Kunti. Tansah pinawinganing kawidadan niring sambikala sowan kula Kanjeng Eyang. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Gawe legawaning tias Eyang Wing Wirata ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan kanggo padha rarja sapraptamu nuninggi Kanjeng Eyang tansah pinanganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang iya tak tampa nggih cah bagus ora liwat pangestu ning eyangmu tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Permati padha rarja sapraptamu kula putuku Permati tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang iya putuku cah bagus Permati ndak tampa ora liwat pangestu ning pun Eyang tampanana kula mendinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Bratasena padha kanthi raja sapraptamu kula putuku cah bagus Wijasena wah tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanku